Mainkan Sernada pasti aja. Mangga. Kue kue anak lanang kerja momong turut tenang muka iso mulia kitra jati keluar go. Pak Ebu rawat aku nganti gede cinta tak luputku kula nyuwun pangestu. Sernada pasti aja. Dengan Diva. Sopo sing ape nyangoni aku. Sopo. Yen udan klede, bapak kerja yen mau ana proyek. Biyen durung rame kan, arep turu aduk kangen. Dileh penting. Iso iso mangan. Sopo iki sing ape nyawer mas? Saiki aku wis gede. Mong iso nyesake Pak Ebu ngapurane saiki aku wis kerja sakjane uripku rekoso bukti ikhlas kanggo keluarga. Jati keluar go Pak Ebu rekasane rawat aku nganti gede jika tak lupa tuh kula nyuwun pangestu. Ayo monggo monggo lo mas Sernada Yusi Om Rono. Oke, terima kasih. Penting seso iso iso mangan. Terima kasih. Saiki aku wis gede iso golek utang dhewe stadion biyen mong iso nyusake Pak Ebu ngapurane saiki aku wis kerja aja. Ayo. Hey. Kowe kui anak lanang kerja mumpung turu tenang muga iso mulia ke derajate keluarga. Terima kasih.
Oke, terima kasih. Matur suwun, Mbak Fitri.